lagu niki semerap napa mboten? Rungkat. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ayo Mas. Mangke tumut selawatan nggih. Ayo. Bocah cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan apa jenengan jawab salame kok kaya ngono? Niru kula. Nggih pun. Kula baleni sepindah malih salame, mangke sedaya jawab nggih. Panjang aslinya itu cuma 1 alif 2 harokat. Wabarakatuh. Kenapa kula panjangkan? Memastikan semuanya menjawab. Sebelah mriki kepireng suarane kula napa mboten? Kepireng. Niki son sing madhep rene mboten wonten nggih. Mboten wonten. Oh, sone ngadhep rono nggih. Ora nggih, dadi sing mriki respone teng kula ora didile, semerap dile. Oh, ora ngerti. Dile niku loading. Telat, soalnya sone mboten wonten sing ngadhep mriko. Saged mboten? Cobi misale yang ini ki muni napa mboten? Cek niki muni nggih. Cobi niki saged mboten didhepke mriko. Pun mboten napa-napa kula mboten kepireng. Sing sebelah mriki nggih dile loading. Soalnya mboten wonten sing madhep mriki. Leres nggih? Nggih. Dadi wajahe sing sebelah kene karo kene ku ngene kabeh. Ngono. Menerka-nerka. Saged mboten cobi? Saged mboten? Dicobi mawon. Kula mboten semerap, dicobi mawon. Saged mboten? Diputer ngoten. Cobi. Saged? Nah, cobi. Cek. Malih. Lah, cobi. Ngeten jenengan kepireng napa padha wae? Yo padha wae. Lah niki ora muni, niki mboten muni tak, Pak? Mboten muni. Oh. Niki mboten muni. Wah, sampun muni nggih? Iki lagi iso dijak ngomong iki. Lah, sing sebelah mriki sampun kepireng nggih? Mantep. Kula derek salam sepindah malih. Ngucap salam niku hukume sunnah, jawab salam hukume. Nah, iki berarti jenengan kepireng suarane kula. Nek wau ngucap salam hukume sunnah, jawab salam. Ngoten, nak ngeten iki sampun kepireng sedaya nggih. Kula ngucap salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, nderek tanglet. Biasane tradisi tiang mriki nak pengajian diluk nopo suwe? Oh, suwe nggih? Masya Allah. Penceramah biasane nak ceramah nggih suwe ngoten niku. Oh alah, nggih. Nggih pun kula manut tradisi mriki mawon. Terus kula badhe nderek tanglet malih. Tradisi tiang mriki niki pancene mejane kosongan ngeten iki nggih. Oh, nggih. Nggih. Berarti mejane mek gawe pajangan tok ngoten nggih? Alhamdulillah. Nggih. Sae. Nggih. Alhamdulillah. Dados ucapan salam itu doa. Bukan hanya sekedar sapaan. Bukan hanya sekedar pembuka. Jadi salam niku donga. Kula ndongakne jenengan balik ndongakne kula. Wonten kitab asmanipun kitab Al-Muwatta.
karya Imam Malik Ibnu Anas. Wonten salah setunggal cerita ana wong lanang jenenge Ibnu Umar. Penggaweane nak basa Magelang penggaweane niku napa? Gaweane. Mriki ngapak napa mboten? Mboten. Penggaweane, gaweane senengane ngucap salam tenggene sinten mawon. Pokoke senengane ngucap salam. Ketemu kali kancane, Assalamualaikum. Ketemu kali tanggane, Assalamualaikum. Ketemu kali dulure, Assalamualaikum. Ibu-ibu mriki nek ketemu kali kancane nggih ngoten niku nggih? Alhamdulillah gak percaya blas. Ibnu Umar ini saking seringnya dia mengucapkan salam sampai pernah suatu ketika DE niki saben injing, saben isu niku tenggene pasar. Punya kebiasaan bendino tenggene pasar. Sampai ono wong penasaran. Lapo sih Ibnu Umar iki penggaweane kok ning pasar terus saben injing. Ibu-ibu biasanya nek isuk tenggene pasar lan apa? Belanja. Lah Ibnu Umar niki mlebet pasar ora nggawa apa-apa, metu pasar ora nggawa apa-apa. Diituti, semerap basa diituti. Diituti itu di Hah? Hah? Apa itu? Ngintel. Napa? Iya nggih. Akhire wong sing jenenge Tufail niki mau ngintel. Atas setelah diikuti Ibnu Umar niki teng pasar, dia ternyata tidak melakukan aktivitas jual, tidak melakukan aktivitas beli, tidak melakukan aktivitas tawar menawar. Lah tenggene pasar lah nopo? Namung ngucap salam. Kepanggih kali wong dodol, Assalamualaikum. Kepanggih kali wong tuku, Assalamualaikum. Kepanggih kali dulure lagi belanja, Assalamualaikum. Ngoten. Dia tahu bahwa di dalam salam itu ada yang namanya doa. Monggo dimaknani bareng-bareng nggih. Assalamu. Monggo, assalamu. Niku nek lare pondokan biasanya maknani kados ngeten, utawi keselamatan. Alaikum. Iku tetep ing ngatasi sira kabeh. Assalamualaikum berarti semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Lah nek kula ngucap salam tenggene jenengan, berarti kula mendoakan keselamatan jenengan. Kula ndongakno jenengan. Nek mriki ndongakno napa ndongakne? Hah? Oh ndongake. Nah, nak Surabaya no. Nak Surabaya ndongakno mriki ndongake. Nak Surabaya ngono no mriki ngono. Surabaya ndudokno kene ndudok. Ora apa-apa, masih apa do Jawane kan basane ana sing beda nggih ta? Nggih. Berarti kula ndongakne jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Maka beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Soalnya dia apa-apa no tetep tiba jerungup kepleset wonten mriki jenenge selamat kathah. Oh bojone jenengan. Beruntung jenengan nak duwe bojo jenenge selamat. Ucapan salam itu tidak diperbolehkan ketika di beberapa waktu. Kapan itu? Ketika sedang berada di kamar mandi. Nak jenengan lagi tenggone jeding, nak mriki jeding basane napa? Hah? Kola. Ucapan salam
Iki pancene ngono to bosone. Ucapan salam tidak boleh diucapkan ketika berada di dalam kolam atau ketika jenengan sedang buang air kecil, buang air besar, niku mboten pareng. Atau ketika ada laki-laki ana wong lanang karo wong wedok bukan mahram tanpa ada keperluan tertentu dan dengan niat menggoda. Wet. Assalamualaikum. Ngoten niku angsal napa mboten? Nah, mboten, tidak diperbolehkan. Walah, damel kula tani Masya Allah repot-repot mawon. Bapake lo mecep ngene. Pun mboten usah. Matur nuwun sanget. Berarti kalau dengan niat menggoda nek ono niat gudo angsal napa mboten? Mboten. Nek namung ngeten mawon, assalamualaikum mbak, niki badhe ngeten niku angsal boleh. Yang penting tidak ada niat menggoda. Berarti nak kula ngucap salam tenggene jenengan kula gudo napa mboten? Mboten. Tidak ada unsur menggoda, apalagi kalih ibu-ibu berarti kula niate niat ndongakne jenengan balik ndongakne kula. Ngucap salam niku sunnah. Kula ngucap salam berarti kula angsal ganjaran. Jenengan kepireng kula ngucap salam tapi mboten jawab, dosa napa mboten? Dosa. Kula nderek salam sepindah malih mangke sedaya jawab nggih. Tapi sebelum salam yang ketiga, nak pancen jenengan kepengen pengajiane suwe, kula cek semangate rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal ini sing tak delok jawab shallu alaih mek berangkene tok. Shallu alaih sing sebelah kono. Saya tak bagi dulu jadi beberapa bagian. Mriki regu A nggih. Mriki regu B. Regu C sing menek-menek nang dhuwur iki. Mriki regu D. Oke. Regu A. Shallu alaih. Halah. Ora kompak. Telat. Regu B. Shallu alaih. Api iki tepuk tangan. Iki regu B api iki. Regu A kayane mau durung siap. Ya regu A. Ya. Shallu alaih. Tetep kalah karo regu B. Ya regu C. Shallu alaih. Pisan kas nggih, sing kompak nggih. Yuk, shallu alaih. Kayane regu C iki tuwa-tuwa. Ora apa-apa, tetep semangat nggih. Ya regu D. Ayo melu kabeh. Regu D. Shallu alaih. Ora usah emosi. Maka jawab shallu alaih ngaten nggih. Sing tumut kula dongakne rezekine tambah kathah. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal qulu lana Al-Islam lana wa jami'ul qawmi lana
Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya jawab salami kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Citronoso ingkang kawula Citrosono Citrosono napa Citronoso? Citrosono. Ingkang kawula hormati Bapak Bupati Magelang terpilih Bapak Grengseng Pamuji SPT. Ingkang kawula hormati Ibu Camat Gerabak Ibu Sri Utari SPD MM. Ibu Camat hadir nggih? Hadir. Tepuk tangan kagem Bu Camat. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Citronoso Citrosono Bapak Muhammad Wahyudin. Bapak Kades sing pundi Pak Kades? Oh menika ora ketok Pak Kades, ketok brengos tok teko kene. Ingkang kawula hormati pengisi selapanan Sabtu Legi Bapak Kiai Haji Ahmad Mudasir. Ingkang kawula hormati pengisi selapanan Kamis Pon Bapak Kiai Haji Abdul Hakim. Selapanan niku napa? Oh pengawasan ngoten niku nggih. Ingkang kawula hormati Kapolsek Gerabak Bapak AKP Bunyamin. Ingkang kawula hormati dan Ramil Gerabak Kapten Armet Nur Sigit. Ingkang kawula hormati Babinsa Desa Citrosono Bapak Peltu Gunawan. Ingkang kawula hormati Babin Kamtibmas Desa Citrosono Bapak Aibda Hari Darmawan. Ingkang kawula hormati Kepala Dusun Citrosono II Bapak Ahmad Syafi'i. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat Dusun Citrosono Bapak Sulaiman, Bapak Turidi, Bapak Edimat Aziz, Bapak Junaidi, Bapak Muhammad Tamam, Bapak Muhammad Umar, Bapak Muhlis Nanda Pratama. Ingkang kawula hormati Ketua Panitia Bapak Ardi Wiranto. Ingkang kawula hormati Wakil Ketua Panitia Bapak Muhammad Sodik. Tak lupa grup sholawat saking Gerabak Magelang, grup sholawat Nurul Jadid, Ruhul Jadid. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, lunas utange. Sing amine kebanteran utange tambah akeh. Ngapunten, nyun sewu,
tanpa mengurangi rasa hormat takdim kula kepada para Banom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan pada malam hari ini, pada siang hari ini, muslimin muslimat ingkang tumut hadir, banser, garfa ingkang tumut berperan ugi, muslimin muslimat ansorin fatayat Pak Mimin Pak Mamat bakul terasi bakul tomat, tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, rondo dudo perawan joko, mugi-mugi nang cepet rabi, sing tua-tua mugi-mugi nang cepet munggah, amin Allahumma. Siang menika kula jenengan saged kepanggih, pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bareng-bareng, monggo. Alhamdulillahirabbil. Siang menika kula jenengan saged kepanggih yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Insya Allah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Sing sehat mugi-mugi tambah sehat, sing sakit enggal diparingi sehat, sing sugih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajahe tiyang mriki wajah-wajahe wong sugih kabeh. Kok ana wong sing dereng sugih, berarti wajah-wajah calon orang kaya, wajah calon haji, calon hajah, wajah calon jenazah. Lha napa kok mboten purun? Sedaya sing hadir mriki lak pasti mati kabeh to nggih? Nggih, tidak ada orang yang bisa lepas dari takdir mati. Aisma syi'ta fa innaka mayyitun. Urip sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale regu A mati, regu B regu C regu D kula keri-keri. Apapun kondisinya, pengajian niki mengke, bagaimanapun situasinya, lisan ojo lali tetap ngucap alhamdulillah. Karena ucapan alhamdulillah itu bentuk terima kasih, Bu, bentuk matur nuwun. Nek jenengan kepengen Gusti Allah ngeblekno nikmat, semerap ngeblekno niku, ngebleki nikmat. Jenengan kepengen dibleki nikmat nopo adab nikmat. Jenengan nek kepengen dibleki nikmatnya ditambah terus, carane lisan kudu iso ngucap alhamdulillah. Soalnya iku bentuk terima kasih, Bu. Jenengan nek maringi tiang wonge muni matur suwun, jenengan seneng napa mboten? Contoh jenengan maringi tanggane ager-ager, semerap ager-ager nggih. Ager-ager itu sebagian orang muni godir, ana sing muni jeli, ana sing muni puding, ana sing muni ager-ager. Jenengan maringi tanggane ager-ager, niki kula paringi ager-ager, terus matur-matur tanggane muni alhamdulillah, matur suwun. Jenengan sing maringi seneng napa mboten? Seneng. Terus jenengan maringi tanggane liyane, niki kula paringi puding, oh nggih, ngono tok jawabane. Senengan ngekeki wong kedua napa wong pertama? Karena apa? Karena dia tahu terima kasih. Niki mengke nak diparingi udan, jenengan kudu tetep ngucap alhamdulillah. Soale wong sing pinter syukur apapun kondisinya, udan, panas, sumuk, gerah, seneng, susah, lisan tetep ngucap alhamdulillah. Isok ngaji alhamdulillah, isok sembayang alhamdulillah, isok silaturahim alhamdulillah, keluarga bahagia, urip disyukuri alhamdulillah. Jenengan tingali wong-wong sing bahagia mesti wong sing pinter syukur, nggih napa mboten? Uripe biasa-biasa tapi seneng. Mari mangan wetenge wareg alhamdulillah, mari mangan wetenge wareg alhamdulillah, tangi turu urip maneh alhamdulillah, oleh rezeki
rezeki alhamdulillah, ditagih utang ketara utang gak nyauran. Shallu ala Nabi Muhammad. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Soalnya nopo wong nek pinter ngucap alhamdulillah, nikmate bakal ditambah. La in syakartum la azidannakum. Ono wong kok pinter syukur, Gusti Allah bakal nambah nikmate. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Ono wong diparingi nikmat kok kufur. Kufur niku lawan katai syukur. Kufur itu mengingkari nikmat Allah, melihat seolah-olah kenikmatan hanya tentang uang saja, hanya tentang dunia saja, hanya tentang uang saja. Enak yo dadi PNS, benulan gajian, mengko tua pensiunan. Jare PNS gak enak. PNS iku benulan gajian, tapi benulan yo totalan. Iko lo enakan dadi petani. Tani ku enak, ditandur-tandur dewe, dipanen-panen dewe, dipangan-pangan. Engko ana sisae didol. Jare tani gak enak. Dadi tani ku nek wayahe gagal panen rugi. Iko lo enakan tukang pijet bendino mekemek. Jare tukang pijet gak enak dadi tukang pijet. Awak dhewe tugase ngilangno pegele wong, tapi awake dhewe pegel. Iko lo enakan tukang potong rambut bendino nyekel sirahe wong, gak enak bayarane titik. Iko lo enak dadi wak moden bendino ngedusi wong mati. Ngapunten nyun sewu, enak niku sawang sinawang, leres nggih? Tidak ada manusia yang hidupnya sempurna. Mboten wonten tiyang sing urip ora ana masalah. Sing hadir mriki lak nggak ada masalah sedaya to nggih? Nah, sambil mencari tempat ngiyup. Nah, nggih, mboten napa-napa, pelan-pelan mawon, pelan-pelan saja, pelan-pelan. Pripun niki sampun napa lanjut? Cek nggih, monggo dikondisikan dulu. Sing perlu ngiyup. Sing perlu menyelamatkan kamera monggo diselamatkan dulu. Sound system diselamatkan dulu. Monggo. Tenang rumiyin. Mados tempat yang PW dulu. Semerap PW napa mboten? PW niku posisi wena. Monggo cari tempat PW dulu, jenengan mados alas bokong dulu ben bokonge ora teles. Monggo. Nah sampun mengke dilanjut malih ngoten nggih. Nggih, monggo. Mbak, cari ini penyandang kita. Ora no. Positif ya, Mbak. Iya, cantik-cantik. Kok iso cantik-cantik kok, Mbak? Iya, amin. Jawabannya. Nek ojo jinak-jinik ki. Goyang, nek goyang liyane wae. Nggih. Yang belakang monggo ditata lagi. Insya Allah semangatnya tiang Citra Nonso mugi-mugi semangatnya tiang Citra Sono niku artinya napa sih Citra Sono niku? Sono ki rono. Citra Sono artinya napa? Hah? Oh, orang ngerti pokoknya melu wae ngoten nggih. Nggih, Pak. Ngoten napa-napa. Guys, Umi Laila wis lali mateni. Sampun?
Alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ketika orang tua kepingin anake api, sing pertama kali diajarkan adalah sholat. Nak, ojo sampai awakmu ninggal sholat. Orang ketika orang tua kepingin anake sae, sing pertama kali diajarkan adalah sholat. Ono wong nakal pengen berubah dadi apik, sing pertama kali diajarkan adalah sholat. Ketika orang mau mengatur waktu, belajar time management, yang pertama kali diatur adalah sholat. Ninggal, makanya kok ono wong ninggal sholat berarti dekne oleh dosa gede. Cobi saniki kula nderek tanglet masjid tenggene mriki teng pundi? Di mana? Tangane nduding pundi? Mriko. Masjid mriki biasanya sepi napa rame? Sepi napa rame? Rame. Jamaah teng masjid biasanya sing dugi nggih sak menten ngeten iki. Nek bodo. Biasanya masjid nek jamaah akeh niku biasanya pas kapan? Pas wayahe. Nak mriki riyo napa bodo? Bodo. Biasanya masjid rame. Cek. Biasanya masjid jamaah rame pas wayahe bodo. Sakniki kula nglet sembayang bodo niku hukume wajib napa sunah? Sembayang subuh niku hukume sunah napa wajib? Tapi jamaah akehan subuh napa bodo? Napa soale kelambine, kudunge, mukenake, kalunge, gelange, tapi utange. Mriki wonten apa mboten? Kathah. Kula semerap wonge saiki nggawe kudung ijo. Pokoknya nak orang gawe kudung hijau ya kudung pink, nak orang gawe kudung pink ya kudung kuning, nak orang kudung kuning ya kudung biru, nak orang kudung biru ya kudung ora. Wong sing gawe kudung ireng iku wonge baik hati dan tidak sombong. Dulu nggih madhep mereka nggih. Dulu itu tidak masuk di logika saya. Kula biyen niku mikir, kok ono ya wong iku rela utang sebelum hari raya. Kok ono wong iku ngutang sebelum hari raya, setelah itu beriyo ya gelange didol maneh gawe bayar. Ternyata rata-rata wong sing tumbas gelang kuwi gawe pamer. Nggih napa mboten? Soale cara minta maaf wong sing duwe gelang ambek sing ora duwe gelang niku beda. Nak wong sing duwe gelang ki njaluk sepurane kaya ngene, sepurane ya. Salahku ki pancen akeh. Nggih napa mboten? Awas lho nggih, babakan masalah hutang hati-hati. Rasulullah itu pernah tidak mau menyolati orang yang punya hutang. Nate Kanjeng Nabi niku duduk-duduk di pojok kota Madinah. Terus wonten sahabat ngangkat keranda, semerap keranda. Dan keranda niku ana sing muni katil. Nang kene basane napa? Kerendo. No sahabat ngangkat kerendo ana jenazahe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rombongan sahabat niki marani Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Kum. Eh. Nak wonten salam mangke dijawab nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeung Nabi kula ngaturi jenengan untuk ngimami sholat jenazah yang ini. Apa jawaban Rasulullah? Sing ditakokno duduk pira dunyane, duduk piye sifate, sing ditangletne napa? Wong iki duwe hutang napa mboten? Jawabane napa? Mboten Kanjeng Nabi, tiang niki mboten gadah hutang. Akhirnya napa? Kanjeng Nabi purun menyolati jenazah yang pertama. Terus habis itu datang jenazah yang kedua. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Datang ngalih. Assalamualaikum. Jeung Nabi kula ngaturin jenengan untuk ngimami sholat jenazah, damel jenazah niki yang kedua. Wonge duwe utang apa ora? Gadah jeung Nabi ada harta yang ditinggalkan atau tidak? Wonten jeung Nabi kepireng-kepireng niki jenazahe Kak sogeh, semerap sogeh. Nak mriki sogeh napa? Sugih. Kepireng-kepireng jenazahnya sugih. Anak-anaknya diangsal warisan kathah. Oh, ya sudah. Kalau begitu, warisan, harta warisan jangan dibagi dulu. Dibayarkan hutangnya terlebih dahulu, setelah itu dibagikan kepada ahli warisnya. Yang penting hutangnya lunas. Niki sing bener. Nah, rata-rata lares sakniki niku gopo, semerap gopo. Gopo itu buru-buru bagi harta warisan tapi ora ono sing gelem bayar utang. Lah nek Kanjeng Nabi sanjang itu dibayarkan dulu, setelah itu dibagi. Akhirnya apa? Rasulullah mau menyolati jenazah yang kedua. Datang jenazah yang ketiga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Assalamualaikum. Jeung Nabi kula ngaturi jenengan untuk menyolati jenazah yang ketiga ini. Kanjeng Nabi tanglet, tiang niki nggak ada hutang napa mboten? Gadah jeung Nabi, ada harta yang ditinggalkan atau tidak? Waduh, mboten wonten jeung Nabi, nggak ada harta yang ditinggalkan jeung Nabi. Oh, ra ono. Ya wis, saiki kabeh sahabat yang sedang melakukan aktivitas semuanya. Oh, wong kene ora tau ndelok drone nggih. Ya Allah, saknone rek. Nggih, iki mono jenenge drone. Ya Allah, mesake temen wong desa-desa iki ya Allah. Kono drone liwat. Napa pakai ono duit? Akhirnya apa? Rasulullah bilang, semua sahabat yang sedang melakukan aktivitas, semua suruh ikut untuk menyolati jenazah ini. Tapi kula mboten tumut, kula mboten melu. Rasulullah mboten purun tumut, tidak mau ikut. Kenapa? Karena jenazah ini punya hutang. Tidak ada harta yang ditinggalkan untuk membayar hutang. Permasalahannya masih gara-gara utang. Lah sedangkan sakniki akeh wong wani utang tapi ora gelem. Wonten apa kata? Kata. Malah kadang-kadang sing utang iku luwih jahat daripada sing ngutangi. Ayo, nggih napa mboten? Nggih. Ngono nek wayahe ngutang ae ya Allah, kaya melas-melaso. Mbak, sapa maneh sing nulungi aku nek ora sampean, Mbak? Tolong silion duit, Mbak. Silion aku duit, Mbak. Piro? 1 juta, Mbak. Moga tanggal 30 langsung tak balekna. Apa ngomong mirip iku? Ya tak selangi 1 juta. Kok tanggal 30 balekno ya? Nggih Mbak, tak balekno. Barang tanggal 30 Mbak, duwite wis ana apa urung? Ngono iki luwih jahat. Lah,
Oh duit semono ae dijaluk. Duitnya sampean kan akeh. Lho, luwih jahat daripada sing ngutangi. Nggih napa mboten? Malah kadang sing ngutang iku statuse jalan-jalan rono, jalan-jalan rene. Sing ngutangi ning omah mangan iwak tahu tempe. Nggih napa mboten? Mriki wonten tiyang kados ngoten niku? Wonten napa kathah? Tiyange nggih dugi ten mriki. Wonge gawe kodhong apa? Wonge gawe kodhong apa? Ya wis aku ora takon. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Pokoke anak ojo sampai ninggal sholat. Nang wiru buyutakum bis sholati wa qiraatil Quran. Pengen omahe suasananya tidak suwung, semerap suwung. Suwung itu kosong. Ono omah niku penggunine ora pati akeh, tapi ora suwung. Soalnya nopo nang jerone podo menegakkan sholat dan membaca Al-Quran. Ninggal sholat itu termasuk dosa gede. Nopo malih nak tiang Surabaya niki nak muni kados ngeten. Sholat cakae agama sing durung sing durung sholat padha lakono. Ayo jenengan muni no. Cek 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 wong kari munino ae mboten purun. Munino nggih. Akhir lagu ditambahin no. Yo. Salat cakae agama. Durung sing durung salat padha lakono. Maksiat penyakit agama sing seneng maksiat padha lereno. Asli budaya Surabaya duduk citra sana. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat dan kok iso mati yo iku lho. Nang salat terus lagune niku ana tambahane jenenge Julah Juli. Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar jok ngasih lali. Iki piye yo gro Banjari kula nyanyi gak ditah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Nyanyi tak penak-penak no. Mula salat mriko pengen tok. Kejane bar mantun lagu kuwi langsung tepuk tangan. Ngoten lho. Mama. Diulang. Mama. Lah jenengan lho penak mung kene tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya pinaringan anake solih-solihah kabeh. Anake apik kabeh. Soale nek anak ora apik nyusahno wong tuane. Ora mung tenggene donya tapi nggih tenggene akhirat. Napa malih kate anak mboten salat. Ngapunten, anak mau jadi apa saja monggo. Dadi polisi, dadi tentara, dadi dokter, dadi nopo mawon monggo, tapi ojo sampai ninggal sholat. Lah sholat, bakdo sholat biasanya kan maos Al-Quran. Leres nggih Bu nggih? Ibu-ibu biasanya nak maos Al-Quran kan kadang ngono, wong iku maca Al-Quran mek pas wayahe Ramadan tok. Wonge saiki mesem.
Jenengan benjing niki kan mepet kali Ramadan. Nek saged rame nih masjid ramaikan. Mau Al-Qur'an, tadarusan, sing saged ngaji, monggo jenengan ngaji tenggene mik. Ojo sampai kampungnya sepi. Sing saged ngaji, sing ora iso ngaji, ojo nyekel mik. Belajar rumiyin, melu ngeramekne rumiyin belajar maca Al-Qur'an. Ora usah nyekel mic dhisik. Kadang kan ono wong urung iso ngaji nyekel mic. Dadi mimpin kaya yo waya tadarusan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Da ta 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 kita bulan la. Sementara belajar ngaji rumiyin, sing penting omah ojo sampai sepi. Al-Qur'an iku ojo sampai sepi, ojo sampai ora tau diwaca. Jenengan orang tua sing bagian ndudohi anake. Napa? Anake katut melu tumut jenengan maca Al-Qur'an. Dan ini diakui atau tidak, hidup itu saling mempengaruhi, Bu. Sakniki ngeten, sekarang semuanya tangannya diangkat. Kabeh. Sing ngangkat tangane tak dungakno iso budal umroh. Sampun ngangkat tangane sedaya. Sakniki tangannya digerakkan pelan-pelan. Jangan gini ya, gini. Lebih cepet. Saiki dele ning janggote dhewe-dhewe. Dele ning. Kula ngomong napa? Janggut apa nyekele bathuk kabeh? Kenapa kok nyekele bathuk kabeh? Soale contone bathuk. Terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Do you understand? Paham ra paham pokoknya muni. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Terbukti awak dhewe niku seringkali cepat menirukan contoh, Bu. Jenengan ngomong tegene anake, "Nak, sembayang. Nak, ngaji." Ibu dalam apa mboten? Mboten. Anake iso-iso melu dolanan HP. Sakniki lho ora titik kasus arek-arek putra-putri kula jenengan nangis kejer gara-gara ora ditukokno. Ayo, nggih napa mboten? Soale ningali wong tuane nggih kaya ngono kuwi. Jenengan paringi contoh teng griya maca Al-Qur'an. Lah kula niki isin ngaji ora pati iso. Nak isin basa mriki napa isin? Isin. Lah kula niki isin maca Al-Qur'an ora pati iso. Isin. Kula niki nak maca Al-Qur'an niku gratal-gratul. Isin. Nak mriki basane gratal-gratul napa? Gratal-gratul, tidak lancar. Kula niku nak maca Al-Qur'an gratal-gratul, ora lancar. Bu, jenengan meskipun maca Al-Qur'ane gratal-gratul, tidak usah minder. Orang yang baca Al-Qur'annya gratal-gratul itu pahalanya malah loro. Siji ganjarane gratal, nomor loro ganjarane. Ki Kanjeng Nabi sing ngendikan. Tapi Kanjeng Nabi ngendikane sanes gratal-gratul. Kanjeng Nabi niku ngendikane walau yatatak. Senaosa terbata-bata. Meskipun terbata-bata falahu ajroni, pahalanya malah 2, ganjarannya malah loro. Siji ganjarane dekne maca Al-Qur'an, nomor loro dekne kangelan, semera basa kangelan. Kangelan itu kesulitan baca Al-Qur'an, tapi dia tetap berusaha untuk membaca Al-Qur'an. Oh, iki gawe sapa iku? Gawe sapa iku? Awas ate ora gawe aku. Shallu ala Nabi Muhammad. Meskipun terbata-bata, jenengan tetap memberikan contoh. Diwaca apa sing iso. Misal, jenengan saben dina buka Al-Qur'an, jenengan sagete napa? Qul huwallahu ahad, buka. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Walik maneh. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Walik maneh. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan. Engko anake geleng-geleng.
ibuku lho 5 menit iku lho 10 lembar. Padahal sing diwaca kulhu. Damel sinten? Ya damel niki ora gawe aku. Aduh, sallu ala Nabi Muhammad. Jenengan baca Al-Qur'an, monggo waos mawon napa sing saged, baca saja apa yang bisa. Yang penting mencontohkan ke anak bahwa tangan tidak pernah lepas dari Al-Qur'an. Jenengan ngomong, saya cinta Al-Qur'an. Ayo nak, cinta kali Al-Qur'an. Wong cinta niku nang ndi eling. Wong cinta niku dimanapun dia akan teringat yang dicintai. Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada, di setiap waktuku ada bayangmu ke. Iki jamaah apa ya? Sallu ala Nabi Muhammad. Nak kepengen anak solih solihah, caranya orang tua harus memberi contoh. Wajah Al-Qur'an sak sagete mawon. Pancene diangen-angen ngaji model zaman biyen kali zaman sakniki niku beda. Nggih Bu nggih? Jenengan biyen nek ngaji niku metodenya lama, ora kaya arek sakniki. Sakniki kan metodenya cepat. Kecil-kecil lu sudah pintar baca Al-Qur'an. Biyen ngajine jenengan alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u. Mbah ya. Alif patkaten an, alif kasroten in, alif domaten un. Anakum ainakum banakum bayi. Itu anak-anak sekarang nggak tahu metode. Saiki metodenya wis cepet. Apa tak? Bata, kepetak, petetak. Tapi memang terbukti saat ini lo kecil-kecil sudah bisa baca Al-Qur'an. Leres nggih Bu nggih? Cilik-cilik iso maca Al-Qur'an. Biyen jenengan sampai wis lulus sekolah ana sing durung khatam Al-Qur'an. Tapi pendampingan ustadz terus berjalan. Lah lari-lari sakniki cilik-cilik pinter maca Al-Qur'an tapi mundak gede wis ora tau ana sing gelem ngaji. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya gadah putra-putri ingkang solih-solihah. Iso nyenengno wong tuane ning donya ning akhirat. Loh, ning akhirat kan kita menanggung dosa kita masing-masing, menanggung pahala kita masing-masing. Lah, anak kok iso nyusahno wong tuane ning gone akhirat? Ini sudah tertera di dalam Al-Qur'an. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Jenengan ternyata takdire mlebu swarga. Ternyata anak ora terima. Wa qalu rabbana, duh Gusti, kok bisa orang tua saya masuk surga sedangkan saya masuk neraka? Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak mendidik saya. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke musola. Bahkan saya anaknya orang Islam tapi disekolahkan di sekolah yang non muslim. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'afaini minal adab, berikan siksa yang lebih pedih, 2 kali lipat lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Ngopo Bu? Kaget, ya Allah ngapunten nggih kula sengaja. Lah soalnya wajah jenengan ngene kabeh. Jenengan asale lho ning gone swarga, penak-penak ning gone swarga ditarik mlebu neraka gara-gara anak. Begitupun sebaliknya. Ana anak mlebu swarga, nyantai tapi ora iso nyantai.
Nyapa kok ihi ngono iku? Matur nuwun, Masya Allah, repot-repot mawon. Alhamdulillah. Nggih, niki damel kula to? Damel iki? Oh, damel kula. Sallallahu Nabi Muhammad. Ya Allah, duduk damel kula. Isen aku. Sebaliknya, ketika anak sama orang gamak aku, ketika anak dia tidak bisa menikmati nikmatnya surga. Ya Allah, saya di surga, tapi saya tidak merasakan kenikmatan. Terus Gusti Allah, lah nopo sampean kok orang ngrasakno kenikmatan? Sampean njaluk nopo ae tenggene surga wonten? Ayo ngomong, njaluk nopo? Akhirnya nopo? Lare niki ngomong. Mboten perkara niku ya Allah, saya masuk surga, tapi orang tua saya tidak ada. Di mana orang tua saya? Setelah dicari, ternyata jenengan nanggone neraka paling nisor. Dipadosi kalih malaikat. Niki wong tuane nanggone neraka paling nisor. Anake protes nanggone Gusti Allah. Ya Allah, saya masuk karena kedua orang tua saya masuk surga karena cek. Saya masuk surga karena kedua orang tua saya. Saya masuk surga karena mereka yang mendidik saya. Saya masuk surga karena mereka Alhamdulillah. Saya masuk surga karena kuasa mendidik. Saya masuk surga karena orang tua saya mengajari saya bagaimana cara sholat. Saya masuk surga karena mereka menitipkan saya ke guru ngaji. Saya masuk surga karena mereka berdua. Tolong ya Allah, bawa mereka kemari. Jenengan asline yang nggonen rokok panisor. Dinatap kakak jenengan aslinya nenggonin rokok paling nisor, diangkat langsung setelah itu masuk ke surga. Nggih, mirengaken rumiyin. Ya ampun ninggal sholat nggih. Kan mau sampun diomong nih, sing ninggal sholat dosa cilik napa dosa gede? Gede. Mangke nyampe griya aja ditinggal sholate nggih. Sholate lumek 5 waktu, cuman 5 waktu. Dulu perintah sholat pertama kali itu bukan 5 waktu, 50. Ayo jenengan bayangkan sehari semalam sholat ping 50. 5 waktu kadang ninggal. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Nah, pengalaman ngono kadang sholat digandeng-gandeng. Usolli fardhu subhi wad duhri wal asri wal maghribi wal isya'i
Allahu Akbar, itu langsung dicatat malaikat wong gendeng. Kesembayang digandeng-gandeng, mboten napa-napa. Kadang-kadang iman itu kan memang kadang naik kadang turun. Ada masanya jenengan koyo sembayang ki koyo-koyo rajin banget, tapi ono masanya jenengan kena setan moro-moro males. Wonten apa mboten? Karena memang al imanu yazidu wa yangkus, iman itu kadang naik kadang turun. Caranya bagaimana biar iman ini naik terus? Caranya pripun? Aktsiru min qauli la ilaha illallah, ake-ake maca la ilaha illallah. Begitupun anak solih-solihah ketika orang tuanya meninggal, dia mengadakan tahlil untuk kedua orang tuanya. Leres nggih Bu nggih? Nah tenggene Jawa Timur niku wonten tradisi petong dinane. Terus 40. Nak mriki wonten? Nah napa? Petong dina. Terus 40, terus 100, terus pendak. Nak mriki pendak napa ngaran ini? Setahun, terus 2 tahun, terus 1000. Ngoten niku nek diundang dugi teko. Kadang kan ono wong nek diundang pilih-pilih. Nek diundang karo wong sugih teko. Nek diundang kalau wong ra duwe ora teko. Bapak-bapak mriki nggih kaya ngono kuwi. Lho nggih. Ngono nek tahlilan ning omahe wong sugih kaya ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mulai ditangleti tanggane, Pak, dugi pundi? Tahlilan. Jawabnya mantep soalnya nggawa berkat gede. Timbo. Barang neng omahe wong ran duwe tahlilan kaya wong ran niat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iki kok berkate apa? Mbok paling gedang. Lah ngoten niku jenenge pilih-pilih. Sing biasane kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Nah ibu-ibu kan mboten kados ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Nah ibu-ibu insyaallah mboten. Nah ibu-ibu iku biasane kumpulane. Sing sugih kumpul sugih, sing ra duwe kumpul ra duwe. Mengko nek karo sing sugih besti. Nek karo sing ra duwe ora besti. Tiang mriki nggih ngoten niku. Tiange nggih ndugi ten mriki. Wonge gawe kodhong apa? Sing gawe kodhong ireng nang kene ora mek aku tok. Wong ini nisor panggung apa ning dhuwur panggung? Wong ini dhuwur. Ya aku tok. Wong ini dhuwur panggung saiki. Wong ngadeg apa lungguh? Ora ono sing ngadeg. Shallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anake solih-solihah kabeh. Anake apik kabeh, iso nyenengno wong tuane. Soale napa? Nek anak gak solih-solihah, wong tuwa sing susah. Wong tuwa sing sara, susah tenggene donya, susah tenggene akhirat. Nek anake apik, nyenengno wong tuane saestu. Ya wong tuane sedo dijalukno donga. Bapak-bapak, ibu-ibu nyuwun donga kagem tiyang sepah kula, jenengan doaken, jenengan sepunten kesalahan-kesalahane. Niku anak apik. Nek anak elek, wong tuane sedo jam 7, jam 09 padha royokan warisan. Padha gupuh tukaran rebutan warisan. Sampai ana lagune, lamun wong tuwa kliru mim sampun ngantuk napa dereng? Ayo, lamun wong tuwa kliru mim pine alamat bakal getun. Wes nek wong tuwa salah nyimpi nang gone anak. Nak sampean kerja nak, gajine gede nak.
Sapa ngomong serba salah iku mau? Nyampe nopo? Nak wong tuwa keliru ngipi anake dadi apa nak? Sampeyan sing penting gajine gede. Sampeyan sing penting kerjane penak. Tapi ora tahu ngaji, ora tahu sembahyang. Alamat bakal getun. Mburine wong tua bakal le getun. Semerap getun. Getun itu menyesal. Alamat bakal getun. Mburine wong tua loro kondur ing ngarsa pangeran. Anak putune sabar cek pir ngaten anak putune rame-rame rebutan ke bakal rame-rame rebutan warisan. Mangke nak kula selawatan kali mas-mas niki, mangke jenengan tumut muni nggih. Niki lho. Napa? Basa aluse lambe napa? Congore jenengan niku. Lisane. Ya Allah ngapunten nggih. Basane kekasaran nggih. Ya Allah ngapunten. Mangke panitia nek kepengin penceramah sing basane alus monggo ngundang saking bangsa alus mawon. Ayo padang bulan padang kaya kita sing awe-awe padang bulan padang kaya kita sing awe milingane ojo urusane tak critani kanggo sapa mengko sore tak critani kanggo sapa mengko sore
Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya anake dadi anak ahli Al-Qur'an kabeh. Amin Allahumma amin. Sing pertama, siapa mereka yang dirindukan oleh surga? Talil Qur'an. Wong sing penggaweane maca Al-Qur'an. Sing kedua, wahafidil lisan. Sinten menika sing iso jaga lisan. Ngapunten sanget sedaya niki sing biasane lho nggih, sing biasane. Sing biasane lisane kadang-kadang keperucut, sing biasane lisane kadang-kadang orang sengaja, tidak sengaja menyakiti hati orang lain dan gage jaluk sepuro. Memang tidak ada manusia yang sempurna, ora ana menungso sing sempurna, sedaya duwe kesalahan. Leres nggih Bu nggih? Kabeh wong ki nate tahu pernah melakukan salah. Sedangkan manusia yang baik itu bukan dia yang tidak pernah melakukan dosa, tapi nopo? Dia sadar niku dosa, niku salah, tapi berubah dadi luweh apik. Niku jenenge barokah. Belajar. Ana wong kok tambah keapiane berarti kuwi jenenge barokah. Contoh. Ana wong tambah suwe, tambah tua, tambah sregep ning masjid, berarti jenenge umure umur barokah. Ayo dijawab, berarti jenenge umur barokah. Ana wong tambah suwe, tambah pinter, ilmune manfaat, berarti ilmune ilmu barokah. Ana wong tambah sugih, tambah loman. Nah, mriki basa loman napa? Lomo. Ana wong tambah sugih, tambah lomo. Tambah womo, lomo, tambah soge, tambah lumo, tambah suge, tambah lomo, berarti donyone donya barokah. Ana wong wedok tambah suwe, tambah lemu, berarti iku jenenge wong wedok gembrot. Barokah. Yang penting bertambah kebaikan berarti tambah barokah. Sing pertama, wong sing penggaweane maca Al-Qur'an. Sing kedua, sinten menika yang dirindukan surga? Orang yang terbiasa menjaga lisannya. Yang ketiga, siapa mereka yang dirindukan Al-Qur'an? Dirindukan surga? Mereka yang senantiasa menyayangi anak yatim. Ngapunten. Biasane nak jenengan gadah agenda tahunan Muharraman, biasane ono santunan anak yatim. Leres nggih? Nek saged kabeh melu nyumbang. Kula pernah datang ke acara, ono anak yatim maju ke depan badhe disangoni. Ning gone nisor panggung ono ibu-ibu kurang lebih jumlahnya 50 orang. Kula ningali nanggone ati, ya Allah, alhamdulillah rek sing nyangoni ana wong 50. Misale wong siji ae nyangoni, piro dipingno 50, berarti kan oleh akeh. Ngoten lho nggih Bu nggih. Alhamdulillah rek anak yatime akeh sing nyangoni. Ternyata sing nyangoni mung sitok tok. Mung sitok. Sitok. Lah liyane ngopo? Mengusap kepala anak yatim. Sing nyangoni mok sitok. Loh, tapi kan kita dianjurkan untuk menyayangi dan mengusap kepala anak yatim. Nggih, tapi yo sangono. Ki mesake masa wong 50 ngusap kepala anak yatim kabeh. Anak yatim mantuk pengajian dibuka amplop, alhamdulillah 50.000 karo sirah ngelu. Mergo kakean diusek-usek sangono. Ayo muni no, sangono. Iki sapa sing ngentut ta iki mau? Oh, lare, nggih pun mboten napa-napa. Nek lare mboten napa-napa, nek mbah-mbah ora oleh. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sing senantiasa menyayangi anak yatim, sing senengane mengasihi anak yatim, sing penggaweane senengane ngeramut anak yatim. Dan ngapunten, menyayangi anak yatim itu banyak bentuknya. Ana jenengan misalnya nyangoni, ana sing misalnya jenengan ngekei panganan, ana sing misalnya jenengan dengan tidak memarahi. Ojo gampang nyeneni anak yatim, dikandani alon-alon. Sampeyan ngentut maneh, Nduk.
Nggih, aja ngentut ae nggih. Oke cintaku. Oke. Shallu ala Nabi Muhammad. Lho kula niki kepengin nyantuni anak yatim. Ngentut maneh. Tapi kula kan duwite mboten wonten, minimal jenengan ikut menyayangi. Wayahe ana santunan anak yatim jenengan dugi. Ngapunten Bu, dungane anak yatim niku mandi lho. Semerap mandi. Mandi niku adus. Mandi niku manjur. Mandi niku adus. Mandi niku manjur. Mandi niku mujarab. Mujarab niku mandi. Dungane anak yatim niku mandi. Lan jenengan nek kepengin dungane mandi, pripun? Carane yo bukan dadi anak yatim mboten. Maksudnya niku nek kepengin dungane mandi, carane napa? Carane kedah gadah istiqomah. Harus punya istiqomah. Istiqomah itu apa? Istiqomah itu ibadah yang dilakukan secara terus-menerus, kontinu dan konsisten. Contoh, ibu-ibu misalnya ibadah istiqomah poso. Ibu-ibu biasanya poso nggih? Poso liyane Ramadan biasanya poso nggih? Alhamdulillah. Poso, ana poso jenenge poso Daud. Dina iki poso, benjing mboten. Menesuk maneh poso, benjing mboten. Oh, kula mboten saged poso Daud. Saya ada mah, ada asam lambung ya wis aja dipeksa. Ana poso sing luwih gampang maneh. Seminggu namung ping kalih. Poso napa niku? Senin Kemis. Senin Kemis niku poso gampang. Mung dina Senin kalih dina Kemis. Kula mboten saged Senin Kemis. Ya wis, nek ora iso Senin Kemis, Senin tok. Ora iso Senin, Kemis tok. Atau dibagi kalih bojone jenengan. Mengke bojone jenengan nyenen, jenengan ngemis. Oh mboten, kula poso mboten saged, saya nggak bisa puasa itu karena perut saya itu sakit dan lain sebagainya. Kalau sakit jangan dipaksa. Golek istiqomah liyane. Istiqomah nopo? Tangi dalu. Ibu-ibu biasanya nek dalu tangi napa mboten? Tangi nggih, alhamdulillah. Lapo? Pipis. Lihat terus mari pipis ngoten niku nyapa? Turu maneh. Ya Allah, berarti wong kene iki ora ana tradisi cewek nggih. Ngayu-ayu kok mari pipis turu maneh. Nggih, salat tahajud, salat hajat, salat taubat. Oh, kula nggak bisa, bangun malam itu nggak bisa. Saya kerja dari pagi sampai malam. Makanya nyampe Gerio jam 1. Engkau saya berangkat lagi subuh. Itu bisa mengganggu kesehatan. Ya sudah, jangan dipaksa. Nopo istiqomah sing liya maca sholawat. Gampang nopo angel? Gampang. Apa maneh awak dhewe iki nek maca sholawat ana lagune. Allahumma sholli wa sallim. Nah, para wali biyen oleh dakwah niku nek wayahe mari adzan ana pujiane. Tapi kalau nyuwun tolong kagem adik-adik yang pujian harus hati-hati. Kula kala wingi ningali mboten ningali napa basane kepireng. Kula kala wingi kepireng ana pujian tenggene masjid arek-arek cilik. Bocah cilik jejer malik. Kok iso malik piye? Lah ngoten niku lirike keliru, kan kedah hati-hati. Tapi aja diseneni wong kancen arek cilik, dikandani duduk malik-malik re. Mare. Oh, pelat, malik. Oh, pelat. Ora apa-apa, sing penting aja ngawur. Ana pujian ngawur. Sunan Muria Raden Umar bin Khattab. Lah kok iso jebus Umar bin Khattab iki piye? Lah saniki kan kata lagu-lagu tenggene TikTok, lagu-lagu Arab niku sing duduk sholawat digawe pujian. Awas, mboten angsal lho niku. Nak pujian gawe lagu-lagu sholawat mawon. Sholawat utawa nek ana lirik Jawane ora apa-apa. Nek tiyang zaman biyen nek pujian kan lirik Jawa nggih Bu nggih. Nah ana sholawatane ora apa-apa. Kadang ana lagu Arab lho gawe pujian.
Mari adzan Allahumma rabb hadhihi da'wati tamas, mari salat, mari adzan donga matur-matur dadak ana sing pujian wala umrikit lakin talikit teni inta lara keni syak keni likawa untas retekla ita. Lah iku pujian sholawat napa mboten? Mboten. Ojo sampai digawe iku dudu sholawat, itu lagu Arab yang artinya justru malah kadang cinta-cinta. Ojo digawe pujian, nak pujian sing biasa-biasa. Oh aku pengen pujian sing lagu alamatnya anak soleh. Boleh, kan alamatnya anak soleh iku ana sholawatane. Alamate anak soleh ana sholawatane to ya Rasulullah lha ana sholawatane nak ngoten niku angsal napa mboten angsal nak pujiane wong jaman biyen ya Allah Bu nek jenengan eling-eling jaman biyen iku nek pujian Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Moko musala sitoke nyauti Allahumma sholli wasallim Sayyidina Jaman biyen lak ngoten nggih Bu nggih. Kangen nggih. Kangen. Engko musala sitoke nyauti rodok tuwek astagfirullah. Rabbal baronya. Ngono iku aja dilokno. Ana wong tuwek adzan dilokno. Allahu Akbar. Sopo wedhus kecepet adzan. Niku nulungi jenengan. Sak desa ditulungi karo wong iki. Ngoten nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi wong kene dadi wong sing bahagia kabeh. Dadi wong sing pinter bersyukur, wong sing ahli maca Al-Qur'an, wong sing penggaweane njaga wong sing sayang karo anak yatim. Ngapunten Bu, jenengan pasti bisa jadi orang-orang yang dirindukan surga asalkan hatinya bersih dari iri, dengki, hasud. Caranya bagaimana? Tidak perlu fokus nikmat orang lain, fokus nanggone nikmate dewe. Do you understand? Karena kau tidak akan bahagia kalau kau fokus dengan hidup orang lain. Soalnya kabeh diuji karo masalahnya dewe-dewe. Enak niku sawang sinawang. Nggih napa mboten? Jenengan ningali uripe wong liya kaya enak, wong liya ningali jenengan kaya enak. Enak ya sampean, Mbak. Nek omah ora kerja, kari nampa dhuwit. Jarene sing sitoke enakan sampean, Mbak. Kerja dhewe, nyekel dhuwit dhewe. Wis to enak niku sawang sinawang. Nak wonten lagu biasane kula beto. Menungso urip teng alam donya. Ya. Ayo sauti mburine. Sampun pegel napa dereng? Ya ayo mburine nggih, mburine melu. Ayo kaya mau lho, ayo mburine ayo. Menungso urip teng alam donya. Nah, sing bener iki alam donya, sing kono nya. Ngoten nggih? Coba regu A. Menungso urip teng alam donya. Enak lumayan. Regu B. Menungso urip teng alam donya. Enak iki, semangat iki. Regu C ora usah lah. Ayo regu C. Menungso urip teng alam donya. Ya toh, tua-tua toh. Ayo regu D. Menungso urip teng alam donya. Hah, tawuran. Ki kaya wong tawuran nek nyauti. Wah. Ora apa-apa, semangat sedaya. Menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan
kelawan donga. Mboten usah, ora usah. Ngene-ngene, jenengan tingali tangan kula. Nak tangan kula ngeten berarti wayahe nyaut. Nak mboten berarti mboten nggih. Yuk, menungso urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha nyewiyada banda donya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani gak ngono kok iso ora ngrewes. Akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong citrasa. Alhamdulillah sing tepuk tangan tak dongakno iso budal umroh budal haji. Sing ora tepuk tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Mangke nak dalu bojone jenengan ora iso turu sampeyan cekel mbun-mbunane marhaban ya nur aini. Sapa ngomong kok disampluk. Disampluk niku napa? Sampluk niku ngenten. Ya, sama niku Mas diwacakno donga marhaban malah disampluk. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing nomor sekawan sing kepengin dikangeni kali swarga nek pas Ramadan poso aja mokel. Nak mriki napa? Mokak. Aja mokak. Nak basa Surabaya mokel. Nak mriki mokak. Kadang kan ono wong iku ayahe posoan mokak. Biasane wong lanang apa wong wedok? Lanang. Sing biasane mokak pas wayahe Ramadan wong wedok apa wong lanang? Lanang. Sing ngomongke akeh wong wedok apa wong lanang? Lanang. Shallu ala Nabi Muhammad. Wayahe Ramadan kula jenengan dikengken ngempet, dikengken menahan. Biasanya nak jenengan nak wayahe imsak, wayahe sahur kan ono pemberitahuan ngene. Imsak kurang 10 menit. Biasanya kan ngaten nggih. Apa sih imsak itu? Imsak itu amsaka yumsiku imsak. Artinya adalah menahan. Basa Jawa nih ngempet. Mengempet. Lah nek ana wong ngomong imsak kurang 10 menit. Iku asline iso dimaknani ngempet kurang 10 menit. Ngono. Ngempet kurang 5 menit. Sekarang tibalah waktunya ngempet. Ngempet saking nopo? Ngempet saking sak sembarange. Ngempet mangan, ngempet ngombe, ngempet ngilokno wong, ngempet sak sembarang kalire. Mugi-mugi Ramadan benjing mboten wonten sing moka. Kuat sedaya. Lah kadang kan ono wong ora poso tapi melu riyaya. Kata omahe dicet. Sampeyan poso apa ora? Tapi omahe dicet. Ora apa-apa. Tapi ya kudu poso nek kepengin dikangeni swarga. Ngoten nggih Bu nggih? Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya dadi piantun ingkang sae. Dadi wong apik kabeh, anak-anak yang sholih-sholihah kabeh. Amin Allahumma
Karena anak akan meniru bagaimana orang tuanya berperilaku. Nek anake apik jenengan seneng, sore-sore wis adus budal nanggone TPQ. Arep nanti Nduk? Ngaji Bu. Ya Allah, didelok wajahnya cantik, akhlake baik, kelambine apik. Seneng napa mboten? Sampai digambarkan di sebuah lagu. Bocah cilik, cilik jejer, mare mare sandangane resik tumindae. Oh semerap nggih jenengan semerap lagu niki. Masya Allah luar biasa, berarti nang kene lingkungannya apik, tepuk tangan dulu. Hop. Nah lagu niki semerap napa mboten? Rungkat. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ayo Mas. Mengke tumut selawatan nggih. Ayo. Bocah cilik. Males aku. Kajane ngeten, bimang qad wahada langsung. Paledi. Nggih pon, niki refe kurang setunggal mangke dititani. Bimang qad wahada langsung nggih. Tenang lho nggih. Becek ketite anak wadon resik-resik cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Becek ketite anak wadon resik-resik cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Lah ngopo kok atik? Mugi-mugi sing tepuk tangan rezekine tambah akeh. Amin Allahumma. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Kok iso iku lho. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan dalam acara apa ini? Kok iso apa itu iku lho? Pengaosan, mugi-mugi barokah manfaat. Amin Allahumma. Awas, jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Sing tenggene mriki sampai mantun donga, kula dongakne rezekine tambah kathah. Sing ngangkat bokonge wis tak dongakno pokoke urip ngono ae. Mugi-mugi sedaya pinaringan rezekine kathah kabeh. Amin Allahumma. Kalau nyuwun agungipun pangapunten, pasti wonten perbedaan bahasa antara kula dan jenengan sing dadekne basa kula radi kasar. Kalau nyuwun agungipun pangapunten nggih Bu nggih. Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.